awak longkrah randetoyo jamu nono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa timbang ora usah cilik ati tak tambani susu jaran-jaran teci awak kuat otot dawat dalem wesi wela dalah bareng urip medeni nyedarene dek aja sumaya wae ati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekodo wae ora kesusu mas ora usah buru-buru wong kasusu tundane wis mesti kleru sabar dhisik mas ora usah nasu jam 10 anake wis padha turu wis rong dina awak lungkrah randetoyo jamu nono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa ati mas ora usah cilik ati tak tambani susu jaran-jaran teci awak kuat otot dawat dalem wesi wela dalah bareng urip medeni nyedarene dek aja sumaya wae ati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekodo wae ora kesusu mas ora usah buru-buru wong kesusu tundane wis mesti kleru sabar dhisik mas ora usah nasu jam 10 anake wis padha turu
randedaya jamu nono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa cinta ora usah cilik ati tak tambani susu jaran-jaran teci awak kuat otot kawat dalem wesi wela dalan bareng urip kok medeni nyedarene dek aja sumaya wae ati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekodo wae awak kesusu mas ora usah buru-buru wong kasusu tundane wis mesti kleru sabar dhisik mas ora usah nesu jam 10 anake wis padha turu wis rong dina awak lungkrah randedaya jamu nono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa mas ora usah cilik ati tak tambani susu jaran-jaran teci awak kuat otot kawat dalem wesi wela dalan bareng urip kok medeni nyedarene dek aja sumaya wae ati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekodo wae ora kesusu mas ora usah buru-buru wong kesusu tundane wis mesti kleru sabar dhisik mas ora usah nesu jam 10 anake wis padha
jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa timbang ora usah cilik ati tak tambani susu jaran-jaran teci awak kuat otot kawat kalong wesi wela dalah barang urip kok medeni nyedarene dek aja sumaya wae ati ayem wong loro padha senenge aja sumaya aku wis kaya ngene nek ra gelem kowe tak lekodo wae ora kesusu mas ora usah buru-buru wong kasusu tundane wis mesti kleru sabar dhisik mas ora usah nasu jam 10 anake wis padha turu wis rong dina awak lungkrah randhet kaya jamonono jamu sing marake rasa sirah ngelu awak guru ngisor turu tambah nono tombo sing marake grengseng rasa ati mas ora usah cilik ati tak tambani susu jaran-jaran teci awak kuat otot kawat kalong wesi wela dalah barang urip kok medeni nyedarene dek aja sumaya wae ati ayem wong loro padha seneng